Ubaling geni katresnan. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pon tanggal 23 Oktober taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 12 ayat 49 tekan ayat 53. Wengi ku hawa bumi perkewan coban talun ing laladan batu malang krasa adem jekut. Ndadekake awak ntrutuk, untu gathuk lan sikil ngoplok. Nanging ademing hawa ora gawe kendhu kekarepane para frater bungah-bungah ngregengake acara pertemuan 3 rumah. Para frater kang padha kupeng ing sakiwa tengen api unggun, sacara gilir gumanti nampilake maneka atraksi lan kawasisan kang wis dicawisake saka ngomah. Dene aku karo sawetara frater liyane nglaras kahanan sinambi kadang kala ngadepake lan ngolah-alik epek-epek tangan ngener arah geni ambrih rinoso anget. Anane api unggun utawa bedian ndadekake swasana pasduran rinoso anget lan raket. Kaya prastawa cecala, geni pancen banget piguna tumrap urip manungsa. Geni bisa madangi kahanan sakiwa tengen kang peteng, bisa ngangetake swasana, uga ngangetake sarta matengake panganan. Marga geni maneka ama uga bisa kabesmi. Panase geni uga saguh ngobahake mesin-mesin kang mbiyantu uriping manungsa. Kuwi kabeh dumadi rikala si geni bisa kakemonah kakendhaleni kaya prastawa cecala. Laras prastawa cecala ing waosan dina iki Gusti Yesus uga migunakake tembung geni kanggo nggambarake sih katresnan dalem Gusti kang panjenengane asta. Gusti Yesus tedhak ana donya saperlu nguncalake geni sih katresnan dalem Allah. Geni sih katresnan dalem Gusti kauncalake ana donya kang kekes lan jekut dening dosa. Kaajab supaya murmu bal mengalat-alat ngobong ati saben umat manungsa. Rikala saben ati kabakar dening sih katresnan dalem Gusti, manungsa bakal kajurung kanggo tumindak welas asih marang liyan. Rikala ati manungsa kabakar dening geni sih katresnan dalem Gusti, anane amung kupiya lan reroyongan, amrih tuwuh krembakane kabecikan lan karaharjaning urip bebrayatan selaras karo karsa dalem Gusti. Ibu bungah urip minangka sedulur kang rinengga swasana tresna tinresnan. Kejaba geni sih katresnan, Gusti uga ngrawuhake geni Allah yang roh suci. Yo, Allah yang roh suci, roh kekuatan dalam Allah kang gawe manungsa gregut, sengkutu mindak welas asih sarta saguh ngadepi maneka pepalang lan pangreridu. Sing dadi masalah yaiku ora saben wong gelem dikuasani geni sih katresnan lan geni Allah yang roh suci. Mula bisa wae nadyan Gusti nguncalake geni menyang saben ati manungsa, ati mau mlebes, mejen lan amem saengga pangajab dalem Gusti ora kaleksanan. Kejaba iku akeh uga manungsa kang wis masrahake diri marang piyala kupaya nyandhek uruping geni sih katresnan lan geni Allah yang roh suci. Ing kene wiwit kawite sawijining panandang dening wong becik. Panandang mujudake konsekuensi saka ayan ngubalake sih katresnan dalem Gusti. Para tresna PLM kinasih, saben-saben liwat sabda dalem kang padha kita waos lan pireng, mbuh lumantar waosan kitab suci, mbuh lumantar maneka panggegurang lan panglelimbang sabda, uga mbuh liwat swara ati nurani, Gusti tansah kupaya ngubalake sih katresnan kita para pendereki. Muga ati kita ora keblebek keblesek jroning banyuning kadurakan saengga dadi mlempem, amem lan mejen kanggo tumindak welas asih. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci
kados sing mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung kasma dalem yang Rama, so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.